Bang, info bang. Yo, iki lo tak wene info. Dino iki aku mlaku-mlaku neng wilayah Kecamatan Kauman lur. Tepate neng Desa Ngrandu, bagian kidul Kecamatan Sumoroto. Aku arep marani tepo sayur sing kondang enak neng daerah iki. Mestine wong daerah kene ya wis paham karo warung Mbah Nem iki lur. Assalamualaikum. Pak syuting aku nih TV. Tepone Mbah Nem iki sik dibuntel godhong gedang lur. Dudu tepo sing diwadahi plastik kaya wong-wong jaman saiki. Dadi dijamin sehat menyehatkan lur. Regane yo murah banget lur. Sak porsi mung 5.000 repes. Iso milih lawuh tempe goreng utawa peyek kacang. Uga enek jajanan gorengan, gedang goreng. Ben kawana Mbah Nem iki masih yo umure wis sepuh tapi isih wetes banget lur. Mare kelingan mbahku wae. Jenengan nih mbahku mun pinten tahun, Mbah? Omahe pyak kawul. Ket empek kawul mbiyen. 20 tahun. Adik lewang surat iki wis 30 lho, Bro. 20 tahun lho. Pokoke olengku nek dolan mrene wayah isuk ya lur. Mergo biasane jam 7 isuk wis ludes entek resik. Apa meneh pas dina libur. Nang karo 20 ya nang Kanggo sampean-sampean sing hobi masakan Jawa, terus pas liwat daerah kene, aja lali mampir ya lur nang warunge Mbah Nem.